Ngapura pepodo Panglimbang 5 menit dina Selasa Legi tanggal 10 Maret taun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 18 ayat 21 tekan ayat 35. Sawetara wektu iki Lik Marwan lan Dimarkun padha ndem-ndeman. Sajane wong loro mau tangga dempet mung keletan turus pekarangan wae. Nanging sajake perkara turus kuwi kang ndadekake derdah gedhe. Dimarkun ora trima rikala Lik Marwan ndungkeli thukulan turus kang nglunjak ning kebone. Kanthi sesanti sedumuk bathuk sanyari bumi. Lik Marwan tetep ndongklaki thukulan turus mau. Nek ra dipisah tangga teparo, tak kira wis dumadi raja pakti wektu iku. Sajeke iku wong loro mau ora padha caturan. Rikala kepapak, salah siji mesti nyimpang dalan. Lah menawa kepeksa papagan merga ora ana dalan simpang, mesti padha mlengos karo ngidu. Tangga teparo wis padha kupya ndamekake ananging ora kudal. Malah dumadi rikala padha diundang genduren kang ditakokake pisanan apa mungsuhe mau ya diundang. Rikala mungsuhe diundang, ora kira dheweke teka. Miturut pasemon dalem Gusti Yesus ing waosan dina iki, ngapura pepodo padha karo mbayar utang pindhani. Utang kalawan sapa? Utang kalawan Allah Maha Wilasa, nanging uga utang kalawan pepodo. Utang apa? Utang welas asih, utang budi kabecikan. Satemeni minangka wong kang sekeng lan winates alias ora sampurna, saparipurae manungsa ora bisa laras jeblis kalawan kersaning Allah Maha Becik. Ananging Gusti Allah tansah ngluberake sih lan pangaksama dalem. Semono uga jroning jagat sesrawungan manungsa ora luput karo sing jenenge salah lan kleru. Saka kono, apura ing apuran dadi tumindak kang ora amung banget ing wigatian prayoga, nanging ya sawijining pepesthen. Marga apura ing apuran manungsa tetep bisa njaga langgenge pasduluran lan kekadangane. Rikala antuk pangapuraning liyan, ateges manungsa keputangan budi ngapura kang sabanjuri kaiket kewajiban numimbalake pangapura marang wong kang tumindak luput. Sawijining pitakonan prayoga kalelimbang, sasuwene urip iki wis kaping pira manungsa antuk pangapura saka pepadani. Tak kira ora kitung, ngitung pangapura saka wong tuwa wae ora bisa, apa meneh pangapura saka wong liya. Tansaya akeh sesrawungan, tansaya akeh uga pangapura kang katampa. Nah, sasuwene urip uga wis kaping pira manungsa aweh pangapura marang pepadane kang luput. Menawa isih iso diitung nganggo driji, ateges manungsa mau durung males kabecikan kanthi lunas. Saka waosan umat manungsa sak jagat, mligine para pendherek dalem Gusti Yesus tinimbalan lan ingutus dadi sambung asta dalem Allah jroning tumindak welas asih marang umat dalem kang maujud nyata ana tumindak apura ing ngapuran. Para setrena pelem kinasih, wong Katolik ora iso minger lan selak saka kewajiban apura ing ngapuran. Kaya dene saben-saben padha ndongaake donga Rama kawula, aweh pangapura dadi srana kanggo lumuntur isih pangaksama dalem Gusti kang Maha Welas. Ora gelem aweh pangapura ateges durung dadi wong Katolik kang prayoga. Ora bisa aweh pangapura ateges kapepetan daraning gayuh berkah kaslametan dalem. Nyebar godhong kara ana njugan gumelar kloso. Sabar kanggo welas asih pangapura minangka kewajiban rontoking sih wilasa. Suwawi sami munjuk Gunjung kasmo dalam yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Muhammad welas
menawi paduka ngenget-enget kalepatan lan dosa sinten to ingkang badhe kuwawi nyanggi. Nanging wonten paduka dununging pangaksama milanipun tiyang asih mring paduka. Gusti mugi karso paring sih pangaksama. Amin. Kunjung aspedalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.